Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jajane teko. Monggo ndonga riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo kita mulai rapatipun kanthi waosan suratul Fatihah sareng Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tiane monggo ndang ditokne duit-duite. Mas Tris ndang langsung kados biasane kalih ngrungokne ngaji. Bab perdune wudu. Perdu wudu iku nenem perkarane ingkang dinin iku niat ing atine. Paji. Dadi nek wudu sing nomor 1 niat. Napa? Niat. Kudu niat. Apa sing diarani niat? Ya kuwi kerenteke ati wudu arep digawe salat. Arep digawe salat. Kapindhone iku masuk tangan kapindhone iku masuk ing raine bareng-bareng lawan niat ing atine. Sing nomor loro sing nomor loro loro masuk ing raine krapi iki kudu rata bareng karo niat ing ati pancene niat kuwi penggaweane ati apa Wah? Wah, niat iki apa? Oh, sing nomor loro masuk rai bareng karo niat ing ati. Jajan ayo dianu kae. Nawaitu 1 2 3. Nawaitu wudu alirafil hadasil asuri fardhul lillahi ta'ala. Gitu. Kaping 3 saiki. Kaping 3 iku masuk tangan loro. Kaping 3 iku masuk tangan loro. Oleh masuk lawan. Oleh masuk kudu kelawan sikut loro. Kali disambi sedaya mawon mengko. Ya lho. Wes donga ki monggo kali disambi. Ya. Sing kaping 3 masuk tangan loro sampai sikut sampai kelu. Jadi mboten oleh ngantos nggur sak menit tok tapi ngantos ngantos sikut. Kiwa dhisik apa tengen dhisik ayo. Bareng kiwa dhisik apa tengen dhisik? Nuwun. Tengen dhisik lah nek kiwae lah digawe. Kaping 4 wudu, kaping 4 perdu wudu ngusap sirah, kena ngusap endi arahan sirah. Ngusap karo masuh niku ada perbedaan. Apa sih? Ngusap karo masuh niku wonten perbedaan. Nek ngusap mung butuhe telas. Tapi nek masuh niku air
akhire netes. Dadi ngusapi mung kene. Kene yo oleh, kene yo oleh. Mbok menawa engko wis bar wedaan, wis bar maca. Iku mengke ya nggur diusap kene ya oleh sembarang. Tapi pertune wudu sing nomor pinten wau? Nomor apa? Kaping 5 iku masuk sikil loro, oleh masuk wudu kliwat wangu loro. Sing kaping 5 masuk sikil loro, wudu kliwat wangu loro. Wanglu apa, Pak? Wanglu polok. Iki lho, sing mentil iki lho. Nah. Dadi nek wudu kudu kliwat saka iki. Ora leh nggur kene tok. Syukur nek sampe kentol. Arep tak cincingne kentolku mulus. Sinan. Kan. Kaping 6 perdu wudu iku tertib urut-urut iku yo arane tertib. Maksudnya urut-urut apa? Ora oleh diulang-walik ngono lho Kang Marji. Alah aku seneng wuduhi rai dhisik lho gak oleh. Ya kudu niat nomor 2 masuk rai, nomor 3 masuk tangan, nomor 4 ngusap sirah, nomor 5 yaiku nomor 5 masuk sikil loro mulai masuk sampai polok niku wau. Terus sing terakhir kudu urut-urut, artinya urut-urut harus tertib mulai awal sampai akhir, ora kena diwolak-walik. Kaya wong main kartu diwolak-walik ngene mboten oleh. Sampun paham nggih? Ing bareng ta sampun paham nggih? Monggo dionekne japane wudu. Nawaitu wudu alirafil hadasil asyuri fardolillahi ta'ala. Alhamdulillah. Lah wet iki bagi aku apa durung? Pun. Pun pira? Tiga, kira kan bayar 5 juta bayar. Nah, sekolah biasa. Loh, ini ketemu mah. Enggak lho. Ya, lho. Ganti. Kira berarti. Saya kan kurang. Kalau kayak ini dari mana ini Mas Poli. Oh iya iya, tak tambahin 100. Genep 500. Go, ana barane. Ya toh, barane kan. Pun monggo kita sudahi kanthi waosan hamdalah sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo selawatan bareng. Sallallahu